jajal ke di luar. Pindah nggon sih. Ono es ngatek iki jenengan. Kalian ngomong. Kita nangis ngantuk aja. Kita nek es ngantuk ta. Wis dundang. Butute sing opah. Ben turu sik kone wis terlelap. Beri diceluki wis ra iso melek lah sing opah buntute. Buntute wis opah. Masih pun dulu apa?